Iki ana bojomu. Ora kok kene aku. Mah. Rene oge tak ublek kuwer dhewe. Iki kepiye to? Arep kepiye? Kak, busi kak. Nek ublek kuwer sing luwih gedhe. Ayo Tin, medun Tin. Ya. Ayo Tin, blender Tin. Biar nek arep minggat nanti kae. Rene ya. Ya modar ora. Lah piye? Lah tak kan Gila aku. ngapa piye? Pengen tak ublek kuwer. Waduh. Lah nek Ika moto lumayan lagi kok mendah tatune iki. Kenalan. Iya. Namanya siapa? Erik. Erik. Erik siapa? Sing apik to, jeneng kok Kerik. Daud. Erik. Oh, krunguku Kerik. Wani po? Ya, coba nanti. Ya, Delok. napa nih? Neng buri wae. Kondak. Paling menggriseni. Hei! Sapa sing nyukupi saben dina banjur sapa yen to abang pemulira Rasane pitik kuwi cilik wae wong diweke ukaran nang parati pitik wae apa sing nyukupi samubara Yo. Ukuran sik. sate gender kawat sarong gede kok mung ijen bojomu ora ngeterake sate kudu aku bagatan suwe banjur sapa sing nutupi saben dina banjur sapa yen to adem pemulira sedhela ngaturake apa wigatine dina awake dhewe tinimbalan sowan ya ana ing daleme panjenengane Bapak Suyanto ya alias Kribu ya lan Ibu Sri Hartiastuti oh ngono ya Mak ya adicarane mengiki panjenengane Bapak
Suyanto ndhaupake putra-putrine kekarone padha manjing gapuraning urip ingkang sejati ya ana sapa panjenengane Mbak Lintang Widyasti lan Mas Erlangga duwe putranto boyo jenenge apik asmane ya Kinarya Japa Lintang kuwi mawe pepadang ing mangsa peteng ya Widyasti widi tunggal utawa siji asti wis ngarani ayu ayu-ayune piyai putri embane kaya lintang ingkang manjer ing mangsa wengi no ya Erlangga duwe putranto ya putra nomor 2 iki kok iso nganggo asma duwe putranto Erlangga kuwi mundhut asma saka Nalindra biyen sing kondang Prabu Erlangga ya nggon ketoprak ya duwe putranto duwe 2 putranto wis ngarani putrane panjenengane bapak putra kedua Bapak Agus Suatmaji almarhum lan Ibu Leli Susitarno Murwani ya neng Sportorium UMY Jalan Lingkar Selatan Taman Tirto Kasihan Bantul hijabe neng daleme Pak Suyanto kene ya Pandak Bantul Ngayu Jakarta lah iki kowe karo aku didhawuhi sowan mrene supaya asung panglipur kagem para lenggah sing padha asung donga pangestu marang pinanganten sakarone ya nak ya pinanganten sakarone muga-muga tansah pinaringan atut runtut sih sinian wekasan diparingi talining katresnan ya kuwi wujud putra merga putra kuwi talining katresnan ngono tekan kaken-kaken ninen-ninen tekan mimi lan mintuna sakinah mawaddah warahmah ya amin sing dikarepe ya pancen ngono kuwi ya mak iya mula wong nambut saning akrama iki ora kok ming kepenak kok napa dadi manten ki ora kok ming gampang ning ling nglakoni sakwise dadi manten tegese sakwise palakrama merga ning kono lagi teka coba pacoban ingkang tumpuk matumpa-tumpa ming gumantung ingkang padha bisa nglakoni utawa nampa pacoban kuwi kanthi ikhlas apa ora lan gumantung karo temanten sakarone bisa ngliwati pacoban mau kanthi tetep kulo ana walang nek arep dipangan no kudu iki walang ijo kok ya mbok menawa ana sing dolan ban saiki lagi ngetren kaya ngono ya terusno dhisik ya kuwi kanthi sih sinian ngono ya mak iya merga tumrap aku wong manjing utawa nambut saning akarami kuwi ular-ulare ora usah dadak werna-werna ning manut dina ular-ulare manut dina tegese ular-ulare manut dina kuwi cara simbah-simbah biyen sing wis tak tampa Senen ya kuwi mengko teges Senen kuwi senengana bojomu oh ya senengana lahir batin ya aja mung lahir tok aja mung batin tok ning lahir batin tegese kuwi kanca urip ingkang bakal tekan sok nggone ngrumat antaraning putri lan wanita ya sing putri ya ngabekti karo sing priya ngajenana karo sing putri aja dupeh dadi piyai kakung terus sak kepenake dhewe ora tak cekel sak kepenake dhewe ya sing putri ya semono uga aja sak kepenake dhewe karo sing kakung kabeh padha-padha tembayatan yen abot padha pikul yen nenteng padha dicangking Selasa kuwi saka tembung sela selaning menungsa kok sela selaning menungsa ngenteni nek wis bubar resepsi ngenteni nek wis wayangan rampung oh iya ora kene gayeng kok jero ting benyunyuk iya ngenteni sela selaning menungsa rebo kerepo amor bojo oh iya mergo sing digayu wong bebojoan ki ora lik kejaba mung gegadangane wong bebojoan ki mung duwe putra sing ora kagungan putra direwangi golek tombo mrana-mrana mura nek bojoe kerep-kerep dimori wekasan Gusti paring kanugrahan wujuding putra kemis memberantas kemiskinan kok ora gathuk sik to tak critani sik memberantas kemiskinan wong arep rabi ya aja mung paitan wani tok lah saiki bocah arep rabi iki paitan wani tok wani rabi le wani ngene lho tegese memberantas kemiskinan ngepek anake wong ngepek wong wedok iku duwe cekel gawe oh cekel gawe tegese nek wis dirabekke kuwi pisah karo wong tuwa aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa aja gampang sithik-sithik terus njaluk wong tuwa mongko wis dirabekke lah kuwi ora prayoga
tegese berantas kemiskinan. Wong rabi iki aja mung paitan niat tok, aja mung paitan kenceng atine, aja mung paitan wani tok, ning kudu duwe pakaryan, duwe penghasilan. Nek wis duwe penghasilan ora bakal ngrepotke sapa-sapa. Ngono, ora bakal urip di bawah standar urip yang wajar kuwi ora bakal. Ngono ya Mak. Iya. Jemuah. Jemuah iki saka tembung jemuah. Oh. Wong bojoan ki aja nganti ana tembung jemuah. Ya, wis pilihane urip. Ngono ya. Elek dikaya ngapa sing lanang wis pilihane sing wedok. Elek dikaya ngapa sing putri kuwi pilihane sing kakung. Aja nganti ana tembung jemuah. Jemuah. Ngono wae sing ana syarate no. Syarate apa? Ngene. Nek wis diwengku garwa ya aja njur sakepenake dhewe. Ya. Sing kakung wis iso garwa sing putri aja sakepenake dhewe. Ngelingono mbiyen dek nalika apel direwangi tuku sepatu anyar, katoke katok street, ya. Kaose ya kaos sing larang, men jungkatane ya rapi, potongane ya apik, men sing putri tansah tresna. Semono uga sing putri ya aja bareng wis dipek bojone sing kakung aja sakepenake dhewe. Ya tetep kudu dandan, rambutnya ya disisiri. Ya kuwi ngilangke tembung jemuah. Oh iya. Mergo nek njur sakarepe dhewe iso tak peke mbok sakpenake dhewe. Sing lanang nyambut gawe keset, ning omah ming gulang-gulung sarungan. Adus kowe ora tau ayo. Ngono kuwi marai sing wedok terus wegah nyawang. Sing wedok semono uga ora gelem jungkatan. Ning omah nganggo ndrok tok. Ya, monggo ngrumat awak ora gelem ayo. Kae semen gembrot ya men gelem ya ngene, ora gelem ya wis. Kuwi jenenge ora apik iki ana nglenggoni tembung jemuah. Ya. Supaya kabeh iki ora ana jemune, sing kakung ya tetep berpenampilan yang bagus, sing putri berpenampilan yang cantik. Ngono ya, Mak. Iya. Terus tembung dina setu, ning setake pemetu. Oh. Sing kakung nek di pemetu kuwi biasane nek bayaran terus dienggo ura-ura karo kanca-kancane, saiki wis ora kena. Ya upama pemetune iki karo tengah yuta sesasi, sing sak yuta 300 keke sing wedok. Oh. Sing 200 kuwi duit lanang. Ya, sing wedok ora kena ngagru-agru. Ngono ya, Mak. Iya. Upama pemetune iki 10 yuta, ya sing 9,5 yuta keke sing wedok. Nyobu iki nggo kecukupan rumah tangga, nggo nyukupi aku, nggo nyukupi sampean. Ngono ya, Mak. Iya, ora kena ndelekke nang nggon helm ora kena. Ya. Ora ana nyelempitke nang nggon sepatu ya ora kena. Kuwi kabeh sok glogok kuwi dadi hake sing putri. Oh, ngono ya. Iya, kaya aku. Oh. Aku bareng nyambut gawe ngene iki ya terus tak keke bojoku nyobu gluduk wis. PN kabar tok nggo tuku apa-apa sakarepmu. Benges aja ming 70.000. Benges tuku sing 7 yuta. Ben ketok apik aku ngono. Ora tememple ya cangkemmu sing elek berarti. Ngawur ngono kuwi sok glogok kagem sing putri. Ya ya ngono ya Mak ning setake pemetu minggu munggah gapurane urip. Wong urip kuwi ning alam donya ki mung nglakoni 3 perangan kono. Apa? Lair netepi kewajiban terus mati. Netepi kewajiban ki ya wis kaya sing dilakoni panjenengane Mas Erlangga iki, netepi kewajiban minangka titahing Gusti ngemijil kakung, sing putri netepi kewajiban minangka titahing Gusti sing mijil pawestri. Sing pawestri ngladeni karo sing kakung gemateni karo sing pawestri. Ngono ya Mak. Ya eling ujaring para sepuh ngendikaning para pinter, nek piyai kakung kuwi tangan tengene sing gawe urip mula aja pisan-pisan wani karo sing lanang. Kuwi dadi wong wedok sing bakal nampa karma yang sebesar-besarnya. Gosek aku peksa ngewangi kaum wanita. Tegese nek sing kakung kurang ajar, sing jeneng wong wedok ki nek duwe ati sabar, ikhlas kuwi bakal dadi widodari ning swarga. Apa iya? Kudu nrimo apa anane karo sing kakung. Aja sok ngewak-ngewake. Contone ngene, dumeh sing wedok kayane luwih gedhe, penghasilane luwih gedhe, terus sia-sia kalung sing lanang. Kuwi ora apik. Kuwi dosa. Seberapapun hasil wong lanang kuwi kaya tumraping sing putri ditampa kanthi ikhlas. Upama sing wedok dokter, sing lanang tukang batu upama lho iki. Iya. Sing putri anggere nyuntik jus entuk pirang-pirang atus sewu, sing lanang gobyos kringete entuk 150 sedina. Kowe aja terus dienggo jalaran padu aja. Kayamu iki pira? Kowe rene iki mung paitan kathok kolor kok.
Kuwi nglarak-nglarake sing lanang kaya ngono kuwi wong wedok dosa. Ya, ora kena kaya ngono kuwi. Mula wis tak omongi to abot padha dipikul nenteng padha dicangking. Iya. Arep dikaya ngapa? Kyai Kakung kuwi kepala imam bagi seorang istri. Iya. Sing istri dadi makmume. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Dadi kudu manut karo pangreng imam. Nek nganti sing putri kuwi wani karo imame, wah wis kedelak-delak uripe. Iya. Ngono ya Mak. Kowe tak kandhani kowe. Ya pancen ngono. Kowe aja omong dhewe bengi iki nang bintang tamune. Oh iya. Sing luwih pinter mejang perkara pinanganten. Iya. Ngono ya Mak. Iya, wong rupane kaya cacak lumpuh. Ha iya. Oh rupane kaya cacak lumpuh, cucuk lampah. Iya. Sing kepareng ngrawuhi sapa? Miturut ngendikane Pak asmane sapa to mau? Pak Suyanto Kribu. Iya. Iya ngawur le marapi iki. Aku mau ketemu iki piyai rada gundul kok Kribu. Ya ora apa-apa. Pak Suyanto nimbali panjenengane Mbak Niken karo Mas apa? Pak Baut. Oh iya. Ki pelawak saka Gunung Kidul no. Ya ayo diaturke. Diaturke munggah panggung. Ya. Klintong-klintong numpak andong abel klingklong. Sing ditimbali karo Pak Yanto. Ya, Mbak Niken. Mbak Niken iki saka Gunung Kidul. Oh, lah sing sijine kuwi nemu ning alas panggang kono. Iya. Leres niki meng nemu kan iki wau. Panjenengan ki yo melu aku ngopo to? Gek tase iki mbok yo diseleke. Tase putune digawa. Senengane ngaturaken wilujeng dalu Mbok Jange. Wilujeng dalu Mbak Niken. Inggih, menika wonten ing pripun? Oh, sing ngarep lungguh. Bapak Ibu sing ngajeng kan lenggah. Nah. Lah kok kowe melu lenggah, Pak? Lah aku ning ngarep kok. Sing mirsani lho. Peraturan kok ora tertib. Nggih, terus pundi kabaripun Mbok Jange? Sae Mbak Niken. Alhamdulillah pinanggih wonten mriki. Nggih, ya sasi-sasi rada sepi ngenten iki wis arep ngopo? Ya. Lah nggih sepi banget ini. Anane ming nganggur. Ngatur sembah nuwun. Nggih. Pak Baut, Dalem sugeng rawuhipun. pangestunipun sae. Maju rene lho nah. Wah, sampean klambine niku lentuk saking pundi niku? Niki turan spray gek eman-eman kula jahitke. Kok turan spray pripun wae? Lah wong ukurane dipan niku 120 le tuku 120. Katimbang diguang jahitke wah nyriwing. Mosok klambi kok yo Hello Kitty to, Pak? Lho ora apa-apa no, sanane. Wong mangan ki padha wae ibarate wong mangan. Ayam goreng rega 70 karo mie ayam 8.000 kuwi wareke padha. Lho iki sing agem beskap ngono karo aku spray iki padha tak kandhani. Kabeh padha le ketutup. Ning rak wangune. Beskap niku wangune ya lurik. Beskap kok Hello Kitty. Kula wingi nggih ngangge lurik. Terus Lah nyatane yo ora wangun kok.
Lah sing ora wangun jebule awakku. Nek wis entene mawon kula nggih. Sampeyan kok nganggo Hello Kitty. Sampeyan niku ucul klambi niku wis padha karo nganggo Hello Kitty wong raine padha. Iya. Matur nuwun. Ora cetha berarti aku. Waduh Hello Kitty lho. Dadi kaya kartun njenengan. Niki ngaturaken kula nuwun. Nggih. Sowan wonten ing wewengkon Pandak. Pandak Nggih. nggih. Dalemipun, Pak? Pak ingkang kagungan dalem. Nggih. Ayo Pak sapa? Sing kagungan dalem ki Pak sapa? Sing duwe gawe lho, Bu. Sing duwe gawe ki asmane Pak sapa? Asmane ketoke wis sehat kok ning kono mau piyayine wis jalan-jalan kok. Maksudnya jeneng lho Pak jeneng. Pak jeneng iki aku ora teko nek burasa ngeyel lho kandhan kok yo. Iki senengane niki lho niki Seratkin toko ulem. Amit sewu. Dipun waos. Iso ora? Oh, nggih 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 nggih. Iso ora? Ki sing ndi to Bu tulisane? Senengane wonten ngarsanipun Pak Suyanto. Nggih. Dalam kurung menika Krebo leres mekaten. Nggih, leres. Oh, ngaten Pak Pak Suyanto kalian Ibu Sri Hartiastuti. Nggih. Derek kula nuwun Pak Suyanto keluarga nderek bingah menika kagungan gati molokrami keng putra putri Mbak Lia leres mekaten. Lintang. Oh, lan menika Iki LIA. garis tengah ki aja nganti gathuk. Oh. L karo A. Dadine Iki sing dadi nganten ki dodolan rokok. lah kok iso? LA kuwi lho. Iki Mbak Lintang terus iki sing kakung asmane Aki A. Si. Erlangga Dewi Putranto. Oh, ngaten. Nggih. Mbak Lintang Nggih. Widiarti menapa Widiasti? Widiasti. Diasti. Kalian Mas Erlangga Dwi Putranto. Nggih, putra Bapak Agus Sumat Maji almarhum. Nggih, Oh, leres. nggih. Alhamdulillah sampun kalampah ijab lancar kalis ing sambigala. Nggih. Derek ndedonga sakinah mawaddah warahmah sing bebrayan nganti puputing yuswa. Nggih. Amin Allahumma amin. Amin. Kadang karang dungane biasane gur tekan kakek-kakek ninen-ninen. Lah iya. Kamangka mbahku ki umur 90 isih pegatan. Dadine yo sing nganti puputing yuswa. Nggih. Oh, donga niku saking ngantos puputing yuswa. Nggih, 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 nggih. Aja nganti mengkaken-kaken ninen-ninen. Nggih. Mungkin ndak tuwa-tuwa pisah ra ora prayoga. Lah leres mekaten. Nggih. Ngestokaken dawuh wonten pamundutan menapa? Wonten pamundutan menika nawala ning kok piyayine ora rawuh pemenawala piye saking Bapak Haji Slamet alamat Menden RT 2 Babatan Bantul. Wow. Nyuwun lagu Cak Kijing Miring keng nyekar Mbak Elisa. Waduh. Nyuwun mugi ndadosna kawuningan menika Mbak Elisa Orkarus alaso nembe kundur wonten ing Palu. Wonten ing Sulawesi benjang rawuh mriki malih tanggal 1 Maret. Oh, Aman iki aku. Nggih. Aman. Kok aman piye? Lah sing paling ranyak karo aku ya kuwi. Lah kepiye? Lah mesti barang-barangku diunek-unekke kok nang kuwi berarti Sing bengi iki. saka Lambelu. Lah lambe lu ketemu pisan unanano lambe apa aman alhamdulillah. Kowe iki ora unek-unekke lambe kuwi kampunge jenenge Lambelu. Nah, kampunge jenenge Lambelu. Arep loro ati ya wis. Gawehanku ngadek kok barang-barangku entek kepethuk karo si ora iso kowe mau. Elisa kok ora iso. Ora nggih ora isa niku wae. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo Mbak anu niki badhe ngaturaken menapa kangge mbikak suasana. Ya. Nggih. Iki apike sing jumbuh karo kahananku ya, Pak. Iya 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 iya. Gandeng klambiku ki kutu baru ijo. Wih, elok-elok. Dadine langgame Sri Huning. Ora gathuk. Balenono. Gandeng klambiku kutu baru ijo. Heeh. Dadine langgamipun Sri Huning. Pun monggo angsanipun ngrasakaken kok ngeten niku kawontenane. Alhamdulillah. Ayo wong loro, Pak. Iya. Nyun pangapunten nggih. Yo sik. Apa niki ya iso nembang? Saged niki. Walah. Boten. Rupane kaya ampal ngono kok. Pak buktekno nek jenengan iso nembang. Coba kaya ngapa nek sampean pancen iso nyuwara. Iya. Biasane nek piyai cilik kuwi suarane iki mung cekek. Ya, mboten mesti. HP ku kur cilik sinyale ya jas kok ya. Kur ngak-ngik kok niki janan. Oh, coba Mbak Paut. Buktekno Pak bawane Sri Huning. Ya, coba tak ndelok. Wah, ayo. Wah, gaya. Ya dak ngono barang ki ngopo? Action. Matur nuwun.
Kek bawa lho, ayo. Sinebut ya. Sinebut pahlawan putri Ayo iki sing diarani kodhok bangkong iki yang ngene iki. Lah pripun Mbak Nek Cak? delok bentuke ora patiya kalap ning bareng nyuwara seneng. Kodhok bangkong niku cilik nek nyuwara pung. Coba Pak jenengan ngono, coba. kung sore kaya Terus ke. Iya. Iya. Suarane apik, Mbak. Sriuning mustika tuban Ya eleke wong cendhek ngonten cendhek cilik niku terus nek dapuk-dapuk apa wis coba. Satrio Satriya apa? Satriya Ketoprak sampean ya dadekke ratu ya ora wangun, adipati ya ora wangun. Dadekke panu sing gaweane gandrung utawa apa jenenge bambangane ya ora wangun. enten lho Satrio niku rupane elek enten lho Sapa? sing gen lutung kesarung niku rak munyuk niku kan bagus kula kalih munyuke Oh ayo pas. lah nggih Lah kene ku apike dadekke ngon-ngon men apa? lah nek gelem tak pangan dhewe ya moro Lah kok gelem dipangan dhewe ke lho nek ora dipakani kan gak mangan sing ngingu senengane. Ayo terus ke. Putra Kanjeng ya. Dintingane. putra Kanjeng Suralawe Neno Nino nano Cakepane ki kudu kuwi. nang kene iki nderek Cuma perangku. sik nang kene iki nderek sapa Pak Dalang. le nuturi kepiye Nanu. lah iya kok sing diderek we Nino nano kok ngeyel lho apa ki arep sing didereki kok ya senengane kaya Cok perang. Nah, ngono. nggih Pak. monggo kula lajengaken Weh. Sing dianu ki jenengan kok malah sembrono. Dok prangku ngebut jana koro Bang Gleleng lho aku wis ngadep Baygon pembunuh serangga iki. Oh, kok ngadep. Oh, berarti semprot-semprot wau nganu ning anu bakon. Pak ngantos-atos Kok niki ngantos-atos? rencang kula niku ngadep ngeten niku malah mesake Lah Sebabe? apa? lah kewalik le nyemprot mergo sibuk dadi malah madhep rene langsung kudune lalere sing tele-tele mergo kewalik Dadi wonge sing tele-tele. mboten Pak mboten Kayak ora bebelo. bebelo Ya. wirat mohoyo Cahayu-ayu kok bahasane gek ora. Kayak ora. Niku basa sekulos keng kidul mriko, Pak. Ah, nggih. Niku- Ayo basa Gunung Kidul. Ayo sampean niku ayu-ayu kok barengan gek ora. Wah, wis dadi ora Iku mesra bahasa bapak. ibu, bahasa mama niku malah kula uri-uri wong kula lahir nggih ngenten riku niku kok kula reka-reka tiru piyai mriki ya rekoso. Lah nggih to? Ah, nggih. Lah nggih napa entene. Nah. Ge ora. Ge ora. Gek ora. Berarti sing apik lanjut Beb Marcel. Iya, Suci sayang. Kayak teng sinetron iki lho. Oke, lanjut Beb Marcel. Oke, Suci. Suci. Lah iya kan ora apa-apa karo bojo nyeluk sageleme to. Oke, Ci, ora apa-apa. Oke, Su. Ora apa-apa. Kowe nyeluk aku oke Mar ya ora apa-apa. Wong suci no. Oke, set. Ngono. Napa? Sel. Oke, sel nah berarti sel berarti. Masa lalu tuh, Pak. Nggih. Tan burung srihuning Ku ukur dadi kusumane bangsa
Ngopo? Ora tak tutke entek napasku dadi tak tutke ngene iki. Ya, mangga. Jogeti Mbak Baut. Oh, nggih. Nggih. Ya men semangat. Oh, Kowe nggih. sumuk digawe sumuk sisan. Mboten napa Sumuk banget ya, Pak. Sami sumuk niki. Aku panas Oh nek kula mboten. Niku ping Panasan ki lho aku nganti gembrobyos. Oh, lha iki delok amal kebaikane. Nah, aku kan adem ayem santai wae kaya. Sembrono Sing iki. bangsa panas kan mergo Kowe tetep tak urus, kowe njaluk tak semprot baygon nang. Kowe sampean mau muni piye? Panas karo adem niku delok amal Lah kebaikan. nggih, karang nek kula nyatane adem ayem ngeten lho wong tiyang sae kok. Pokok kula sadurunge munggah mayang mau surjan kula wis teles saking panase. Oh, berarti nggih anu, Pak. Apa amal perbuatane? Mergi sumuk Pak nika nggih. Semprot baygon ya modar urusane iki kok penting aku aman wae kaya. Sreoning mesti katobat lapu tresna ming sabaya pati marang dene pirat moyo sang wis prasetya anandang berhenti Sriwane kata kita
joget jejer baut niku jan Pripun? lucu nek disawang. Lah pripun lucu? Sing putri nek disawang joget ya wangun bareng. Nggih. Ora ana kok penonton mripate semen netra paningali semanten iki sing nyawang lanangan niku mboten nonton. Apa begijikan kaya ngopo bisa. Ya aja ngono, Mak. Mbah Baut ki ya piyayi. Lah iya ya ming cilik awake iki lho. Iya. Nggih. Kayak sampean niku nek ngendika niku ciri khasé mesti mripate niku mendono. Semelang kula nek gogrok. Iya. Ampun kula alteko, santai mawon kula. Alteko senengane. Sampun kula aturaken langgamipun Sriune. Nggih, menika salam saking Sleman Pertengahan Timur Barat Selatan Utara. Oh iya, nyuwun lagu Tembang Kangen. Oh nggih. Saking Banjarmasin, ya Rengu nyuwun Mbak Ika ingkang nyekar. Wah, jan. Saking Bontang Kalimantan Timur, ya matur suwun Bapak Haji Sugiono. Oh iya, saka Bapak Haji Sugiono nyuwun lesung jumengglung. Iki Pak Suyanto iki kerjane nggih teng Bontang Kalimantan Timur. Oh, wonten Kalimantan. Teng PKT. Napa niku? Pupuk Kaltim. Oh. Nah, niki rencana Mbah Baut ajeng digo mriko. Ajeng nggih pripun iki? Campuran pupuk. Kira ki gadekke apa no jebule nggo campuran. Ya wangune ngono kok ya, Pak. Kowe ku ya ora ngono bojo kok mosok nggo campuran pupuk entuke lho. Sik. Sampeyan kok muni bojone to? Niki bojo kula niki. Ya ampun. Ya ampun meri no rezekine dhewe-dhewe. Bojo kula niki. Alah. Kesing ra kalap ning kan perbuatan saya, Pak. Dados Kesing ra kalap kok perbuatan saya niku cara pundi. Serasi. Nek mlaku ngeten iki kula nah. Dadi kaya Nggih. Kaya juragane nyangking. Ya. Wala, yo ngapunten karang bojo kula riyen niku kuli gendong dadi urusane pol yang. Tapi tekno nek ora dingenekke ya ora. No, ngeten iki kula nek. Ya ora serasi, Pak. Jan kaya manten anyar. Manten anyar sing lanang setruk. Lah malah kowe ngaso kok. Lah kok iso? Mangga. Mas aku ya bareng tak waspadake niken ki ya ayu ning katarak. Kok jenengan kula ke bojo kula katarak pripun? Lah wong ayu-ayu kok gelem karo walang sangit kaya ngono ra ya? Niki sanes walang sangit. Napa? Putul. Lho, kudune barokah lho, Pak. Kok barokah? Duwe bojo ala niku barokah. Sebabe Ciri-ciri suami setia seperti saya ini. Ya kok iso? Wajah tidak karuan, body tidak masuk. Kok Itu iso pasti diarani setia. Mergane. Ora mungkin selingkuh. sebabe Ora neng sing gelem Mas. Coba nek bagus. Wow. Wong kandhane niki ngepek bojo kula niku teknik kula didukunke kok. Aja ngono kuwi. Fitnah ora jaman. Mesti tok dukunke. Ora mungkin. Kowe karo aku kudu gejeron utang tak kandhane. Utang opo? Lah mie ayam 7 mangkok kae. Lho. wong meh pitung mangkok kok digelem dipek bojo. Lah witekno wis ora duwe trimo nyopek. Sing dinyohe apane? Mie ayame, Pak. Mosok nduk nikine lah tenan iki bacaan Gawe. Ayo Mbak Ika, wonten sing nyuwun saking Bontang Kalimantan Timur menika. Iya. Awak dhewe tau sowan mrono sepisan ya nok nang PKT. Jaman semono ya. Monggo. Mbak Ika ana sing nyuwun menyang Pak Haji Sugiono nek ora kleru saka Bontang Kalimantan Timur. Ya. Aturan nyekar Rengu. Ya. Rengu. Ya ayo Mbak Baut dikancani kok nggo ki ngopo? Kula niki ngancani. Ngancani kula Mbak Baut. Halo sayang. Alah kur sementara nih Bu, Ana santai wae. bojone, Bu. Alah bojoku nek kene iki bruwet santai wae. Tenang, kapan meneh entuk mangsa kok niki ora ning kene. Arep napa kok entuk mangsa? Kok tangane kemitir ki ngopo? Biasa pasang standar. Iki lho angel kontrol ya pokoknya. Taktik. Kenging napa? Kenapa? Coba tak demoke. Iya. Culno to, diculke to, diculke. Iki. Diculke to. Ya aku wis ngecul. Diculke to. Hei, Oh berarti nggonku sing setiaan. Ora pisah-pisah. Jan ora ngira lho, cik enom-enom aku mbiyen anggere nigol cah wedok dikeplak-plek. Saiki wow. Saya tuwa rezekiku wow. lah pengen dikeplak apa piye? Ya ampun. Kalau mau ngeplak jangan pakai tangan saya. Terus pakai apa? Yang lain. Mbok menawa niken leke gut ki ya mergo dirayu. Ya gua mau. Iki langsung. Niken ki pas dirayu ngono ki pas entek anggur sebotol dadine. Tadi pas mabuk.
Berarti nyawang kula beruwet nika nggih, Pak. Nggih. Apa-apa. Iya. Iya. Ya dibawani. Nggih. Memanise meraati. Aku dadi mbayangke lakone iki Lesmana Runalawati iki mbok menawa ya ngono kuwi ya. Wong dhuwur sing wis. Lesmana niku satriya. Satriya. Bagus toh? Anak ratu. Bagus toh? Bagus. Alhamdulillah. Pisan dadi Lesmana aku. Anak ratu bagus pisan. Wah, malah jare kendir. Napa kendir to, Pak? Ayo. Gua gejen Pak, kula Pak nek kendir Pak. Karo anak ratu bagus ya. Kene nyedak kene. Lho, lagi ngono langsung. Ora usah. Di stop dong sayang. Jarak. Di stop wong sing mujruke kono aku stop. Latune pengen nyenggol to. Balah. Apa? Heeh. Sampai mawon, enten mriki niki milik umum. Lah nek kepengin senam jantung yang di bojo penyanyi ngene iki. Sing ngomong sapa? Lho pegang gak masalah. Lho, coba bubar kene. 3,5 dendaku iki kena iki. Oh iya. Terus kaya apa denda ya? Wong Soalnya wis tau kedenda. Pun tahu. Lah nika Pak nggih ngecor ngarepan nika ora nggih sedekah kula Pak pas Ya kilap. dijenengi Gang Baut. Nah, kaya sing marai bojoku stroke. Kuwi to. Lah engko anggere ngerti gak anu cor-coran iki sing ngentekno biandaku iki sing ngludesno wedhusku iki mula anggere lewat cor-coran terus nyimpang niki aku sing nglakoni wis santai wae kok ya aku ya Ora dhewe tekoke. Resik mentono suaramu ki. Apa nih? Suaramu ki lho. Resik. Bar dikumbah. Bener. Bu, kowe nek kepengin resik baik linen. Iso luwih resik timbang dikumbah suarane. Baiklin kepiye to? Men fotoke bae niku. Ayo terus ke Bu. Ganda suwaswira Nawala meneh saka sapa? Saka bebek goreng Pak Kus. Iya. Asli Gunung Kidul. Di Jalan Bantul ya ana, Jalan Prantitis ya ana, Jalan Urip Sumoharjo ya ana. Jalan Kenari ya ana, Karangmojo Semin ya ana. Ya napa? Nyuwun caping gunung. Oh iya. Sing nyekar Mbah Baut. Oh iya. Ora sinden. Ora. Suarane apik ya dimanfaatke. Nggih. Mbah Baut sing panas sumber panas iki gur bun-bunan anggere bun-bunan iso adem kabeh iso adem tak kandhen apa ya ngono lah anggere pikiran banter kene iki gembrebek oh berarti nek ngono kurang banter nah. Dicopot blangkone ben gampang adem ya masa copot blangkone no nek tak tipasi terus nanti pasono terus tepasono kowe ku nepasi dhuwur lha kok terus ngono silir kene ditepasi pemandangan wow apa pemandangan bros aku kur nyawang bros ki nono suara salah bros kowe ning tengah-tengah coba nek tak pasang kene ra kurang ngematke ya kudune nek bros ki ning kene lah ya kuwi salahe padahal bros ki apik banget kok salah itulah yang mengundang saya melihat brosmu oh nah ya wis to lah wong nyawang ki sak senenge to wong hukume sunah kok dadi ngematno ya kena ora ya kena kok sunah saka ngendi sunat suwe-suwe ora kuat aku ya duduan enak lah Rumah aku kok
Kowe iki rambut po sapu ditempleke sirah. Astagfirullah, ya ampun iki kula rebonding, Pak. Niki, Pak. Kaya ngono kuwi diri bonding. Lah paling obate sing kliru ki. Lah, Obat Iso. gendar apa ya kok iso kaku kaya gini. Kancane iki diri bonding iso nyeri. lah jenengan biyen nambunge kepiye? Pokoke mang rebonding gak aku turu. Oh, ngono. Lah mungkin ya kursa nemune obat iki. Ketokne iso murungkelne obat gendar iki. Ora ana salon kok nyediani obat Ya legendar. pantesan kok 20 aku ngono. Ya bener nih obat gendar iku. Apa kok jenengan ki ora ndek duit tok dadak bondingan Ketok bareng. ayo ben ketok kepiye ngono. Ya. Montang manting tanjena Memang nimasira doh wong bagus lho. gampang temen ambeh beto Nggih. Monggo. nggih Mbah None. rengu to Pak Ndek rengu. Rengu. Ayo wis. triuning wong Kowe ora pentas ki lali. Serireng. Kok dadi aku kelingane ming gubuk asmara. ayo dikancani joget kok lenggah wae lho Sajake katon rengu. Monggo. sajake katon rengu wonten papan niku dene sampun Madya. biar geger waktu bebasan saupama kaya nganteni kumambanging sing Iku ya maeko aku kono. Pripun to, Mbah? Lah wong langgame aluse kono kon jogeti malah kaya munyuk anyang-anyangan lek kon joget. Kur celeken drak, celeken tilek, judeg kabar. Bar iki engko dindangdutke. Oh iya. Saiki alus sik terus engko. Saiki aluse, aja kesusu to. Oh mboten kesodo. Semprot baikon modal. Wah. Kok kejem timen tuh panjenengan iki, Pak? Ya ampun. Ya. Aku
Mbah Baut. Dalem. Sampeyan iku rak ya menyesuaikan irama. Lah nggih lho. Nek iramane tak ndudang. Ngono kuwi len joget ora cenanangan lho. Kaya ikan iku lho. Tak joget ki nek dangdut ki ya men cukup nenone dindung tak gendang. Lah kene iku sing mare. Aku kok ngono. Lah yo ndelok niku lho mare kene iku lho Pak. Iki ketok alus ning mare gua. Ya ora. Aku barang iki goyang brinding gitu. Jenengan ki yo nirokke ngono kuwi. Ah. Melu goyangane yo keluar ngono. Oh iya. Coba keluar. Ane detu tak dudung tak Rambutnya wis brodol kok. Lah iki tak cemes ngono. Ndrono kowe kurang cemes kaya sapa sing gak nebudrek. Ora jenengan bahan kok dia. Lho kandhane kok yo. Endi butreke werong kok. Santai wae. Tenang. Ya mengko nyanyi sithik mosok Kowe do janjian apa ya, Pak? Biasa, sahabat itu ya. sahabat. Dikai itu sangoke obat barang to. Walah, Ulah keri gekno. Ya muga-muga sirahmu tekan sesuk ya dadi. Wah niku sirahe mumet, gek muga-muga isih tekan sesuk wong budreke keri. Kok nek ora tekan diganti sirahmu. Ora nek aku ya larang mbok kowe ndas serak kuwi ora apa-apa ganti kono kuwi senengane kok ya. yo lanjut. Yo. Oblek wer malih, Pak. Ha iya. Iya, cocok iki. Rate maju. Terkari oblek wer. Mosok kowe neng kono. Rasa mapan kene andengku kene. Lho wong ibing kok diatur, lho. Iki ana bojomu. Ora kok kene aku. Mah. Rene oge tak oblek wer dhewe. Iki kepiye to? Arep kepiye? Kak, busi kak. Nggo busi po? Lah kok nganti ngadat kepiye to ngawur wae to. Sondolane ya ampun. Monggo. Ayo goyang. Rezekine dhewe-dhewe. Sik, Ampun lereng. terus iki ikan nang kono sik, Mbah Baut mana sik? Sampean ora cemburu po? Kok Aku ki yo iso lho, Pak. Aku ki yo iso oblek. Ah, Oblek ayo, mangsa. coba Pak. Coba. Aku senengane kok. Cek. Iki sing omah wae enek kok golek liyane. Cenanangan golek liyane. Nesu to. Dumeh wis blenger karo aku apa piye? Ngomong Santai, wis Bu. blenger ngomong. Santai, Bu. Masalah kok orang Aku ki yo iso oblek wer lho. Kurang kepiye? Ora. Lho. Iya, arep kepiye kowe oblek werku ki? lah terangane bojoku nek kur blender kowe kalah iki. Ngene kok nyedaki liyane. Jan iso. Nrimo. Lah kok ya ngono kuwi ora kur biasa nang omah ki. Kadang kok goblek wer ngono. Lah mosok bendina ngombahi kon oblek wer. Masa kon ngene iki terus? Sekali-sekali dong. Abat. Iki ketoke meng sithik ning sengak lho. Ampun nang omah ki ya ngono kuwi ora mung biasa. Karepmu kon Kok saiki curhat to? Piye? Sorry. Apik kono apik kene. Yo nek ayo nrimo. Ora nrimo apa kepiye? Jujur. Kowe gelem jujur ora? Sing jujur. Wong lanang kok pirang boro ki matur nuwun. wow dadakake oblek wer Pak memare dadi prahara niki tetane. Ajur awakku. Ya sampean ya ora ngematke wong garwane wis tenguk nang kono kok lingi beng sik Kudune iki menep karang aku lagi mengurahapi iki kaya dadi Lah sing akon menep ki kudune jenengan sing menep nek ngerti kaya ngene bojone ning andhe kok ublak wer. aku ki ya wis istighfar lho Bu. Iki mau wis istighfar aku. Mangsa Depi. tobat, sadar. Barang ngemake waduh. Gek sadar. Mangsaku, mbok ngelingi kowe iki goyang kowe teng kreket. Ora to. Lho tak kira dijoroke kaya iki mah aku. Oh ya iki menggunakan Sandalke kene sandalke. Ah wis. Wis, ra iso ngopo-ngopo syukur. Pun sandalke riku mawon. Nek gora awakku ora masalah. Napa? Lah nek dicantelno niki mesano busine yakin.
Maksa. Ayo Ik balik. Nggih, sapa? Mbak Ika wis kepareng. Iya. Mbah Baut ayo tak nei ublek kuwer sing luwih gedhe. Ayo Tin, medun Tin. Ayo. Ayo Tin, blender Tin. Biar nek arep minggat nanti kae. Arep nganti kok ketok arep lari dari kenyataan. Rene. Oh, arep ngombe sih. Ayo ngombe sih, Mbah. Mung suwe fuso kaya ngono. Didamoni sik rasa kesusu. Hei, kowe iki ngombe ora gelasnya dipangan. Wong kemaken kok min bayangke patutne Rene ya. Ya modar ora. Lah piye? Lah wong tak kandhene ora gelem tak cekek kok malah marah. Liyane niki niku. Nganggo mic nek omonge. Jan gila aku. Ngapa piye? Pengen tak ublek kuwer. Waduh. Lah nek Ika moto lumayan lagi kok mendah tatune iki. Aku ra iso. Wis mengko kowe tak transfer wae. Lah transfer. Tak transfer. Lah ngapo transfer? Ora wani aku nyedhak. Ya dikancani Mbak Baut. Salaman sih. Kenalan. Kenalan. Iya. Namanya siapa? Erik. Erik. Erik siapa? Sing apik to, jeneng kok Kerik. Baut. Hei. Erik. Oh, krunguku Kerik. Geseh meneh tekan kono. Baut. Baut. Iya, namanya siapa? Mor. Gula cocok iki. Neng baut neng mure. Mesti nyiset. Iya. Oblek kur. Oh, mulai meneh, mulai. Wani po? Ya, coba nanti. Ya, Delok. napa nih? Yang delok. Napa nih? Ublek kuwermu. Wah. Neng buri wae. Kondak. Paling menggriseni. Hei, Nih? iku urung apa-apa lho, paling kurang griseni. Ya biasa baru pertemuan. Lah meng ora lho, deteke meng cilik ini lho. Jangan dilihat detiknya saya. Lah apa? Ya nanti Ngapa? Tangane ngapa? Nah, Tangane. biasa keju sayang. Apa? Wah, ora nek Pak. Gatel aku. Lho nek ngene iki yo bempere. Mantep niki. Apa aku ora nggawa bemper lho? Blekur. Jarak jauh iki kok. Iya. Iya. Saking Bogor nyuwun kadung tresno Mbak Tatin. Oh, Oh nggih. Saking Gemilang Bogor. Bu, di streaming to Mak. Iya. Nggih, streaming. kajenge ben ora grunjal, ora kasar di streaming niku. Streaming lho. Diayake lho maksudnya. Streaming ki wis streaming. Lah ben, lah maksudnya Streaming. Kupinge bosok. Wah, lah nek ngerti ora kalap ya ora rene aku lihat ngejo kuping bosok moto ora kalap. Lah ya apa? Mboten. Kupinge budek. Oh, mboten. Lah ngapa? Malah awet urip budek niku. Kok awet urip? Ah, nek ditimbali ke ora krungu ke ora mati-mati. Lah ora ditimbali langsung jabut ngono. Kaya wan kowe jabut. Yo. Ayo kadung tresno. Iya. Siapa? Lah sapa? Wah, Ayo kasih sing bawa Mbah Baut ya kena. Rino wengi. Ale, tok. Sora. rindu. Lah apalku ki nggon lagune Roma Irama kok yo. Dadi Ana wong tak semprot baygon raine. apal kula niki Rino wengi kok rindu. lah apal kula niki kene Roma Irama rindu. Nah ngeten niku kok ya kan bawa rina wong ya ajur lek aku. Trembelane. Iya. Masa kuwi? Yo, kowe Tin, yo.
Rina wangi dadi ati. Kok guyu? Diajeng garwanipun Kakang. Ijo. Sapriya iki. Terusnya piye? Ora ngira babar pisan wong ayu. Jebul suaramu bisa ngantengke atiku. Apa injek Kak? Iki lho bojomu ngeplaki lho. Iki adekan nek buku ora usah emosi bae to. Jeneng ketoprak yo ngene iki tak kandhani bejani dhewe-dhewe. Tumak-tumak. Nggih pun mriki mon. Nonton beda. Ngatek. Jur awak. Tanpa tanpa Ngapa ya? Harusnya kan dihayati. Satrio rupamu jijiki tenan lho. Lho jenenge wong tresno ki kudune ora nganggo jijik lho. Ya ampun tersiksa aku. Lah ya aku weruh e. Oh ya wis ora apa-apa baleni. Cangkeme tatin ki elek kok. Rupa manungsa kok jijik. Lah napa elek? Ayo, bener kuwi Mbah Baut apa ketoprak kok tutupan iket to? Lah jare karo rupaku jijik. Ah. Kan ora sempat ora ngerti rupaku. Ayo, merem. Ka bahaya yo dumuk-dumuk. Ayo, ditutupi ndak tatin gila. Wah, ayo sangune akeh banget. Kacamatane 2019. Ora nek wis ngene iki kurang kepiye? Oh, jos kuwi. Kuwi nek carane bintang film luar negeri ae lho. Lah nggih. Kacamatane sing aneh-aneh sing maca. Aku se, rap. Ucek, umbah. Ucek, cekeran, dase sisan, hasil. Piye Tin? Iki ora tegel. Piye? Ya ana Apa kok liyane. ganti kacamata sing milenium? Wah. Yang pakai begini. Iya no Pak. Kacamata kok mau ngobong mata. Masa aku kok Sik iki malah tatin nangis iki. Lah ngopo? Saking judet ngrasakno kahanan iki. Ora ana sing luwih elek apa piye? Oh anu pun mati wingenane gek meng kantun iki. Saentene lho. Kok ngene kok golek sing luwih elek iki lho ya. Wis ditampa wae Tin. Ah, ya wis dipake. Jos. Iya. Wis. Engko nek ngentop matamu piye? Tanpa iya. Tanpa dahar tanpa nendra Kaya gandrung ro leluhur. barang tekan leluhur ya tersinggung aku. Aku tersinggung ki ngapa? Ancen kula di nesu. Mbok nesu. Ayo rasa kacamatane kuwi. Nggih. Nek tak sile sijine. Siji sing endi ya? Nah, monggo Pak. Tak nggone mayang kok bar gara-gara. Oh, nggih. Pak, 350, Pak. Pira? 350. Tak bayar 400 nyo. Wih, duh, nek kowe ember siji kula wek-wek ya, Pak, kula bentut. Nggih. Diagem, Pak, diagem, Pak. Lah keterangane sing rada ora kur dagelane iki. Aku kok ya manut kon nganggo. Aku tertarik le 2019 ki. Gak le golek iki nendi. Wah, niki ember siji kula irisi hepan iki. Wow. Nek gandrung ngono kuwi kowe ngau kuwi, tatin nganggo sing abang jajal. Wah wis, ki tok men Masa ketoprak. aku nganggo lho. Aku sing iki wae. Oh iya. Ah, jajal Tapi dingin. milih kaki bener kan ini kalau jengking. Heeh. Kalau jengking kan identik dengan mentut, Pak. Iya.
Ya sing bener aku sing nganggo. Iki yakin mau dipakai. Iya, dipakai sayang. Iya. Iya. Oh. Iki ra iso mlebu. Walah gampang mbok kesithik, mbok kesithik. Lek ngaten ke lho Pak senengan iki. Pelan-pelan ya. Ya, yang atas. Ya. Lah, keterangannya komplit ki dagelan, sinden, dalang padha. Diagem. Bruwet pakai ini bruwet. Oh, sing bruwet ra kacamatane, Nduk kuwi. Apa? Lelakonmu sajane, Nduk. Iya, kok mergo ketemu kowe lho, Mas. Oh iya. Yo, terus ke. Kayung yon marang slirane Neno. tansah gumawanging sumuk po Mas Nganggo tirik. kirek Tirik. tirek iki apa? Nek tisu kuwi gedhe. Hah? Iki gur cilik jenenge tirik. Leres ta, Pak? Tisu niku biasane lebarane Gede, ageng. ya. Srene niki ning cilik ngruwel niki tirik. Tirik, bener. Anake tisu. Ah. Sing lap-lapan tirik tinyuk. Yo. Netra Adem rasane ngatiku wong ayu. napa inji Kang Mas? Iya diajeng mara kene. Lenggah ening sandingku wong ayu. Pundi Kang Mas? Ini gek dopetan. Mriki. Ora ana ketoprak kok petan. Lho ora apa-apa wong decerane iki desa kaya pas mane. Penonton kok ngeyel sih. Piye lungguh tenan? Mosok ono ketoprak kok. Lah, Sini. iya sayang ya. Kuat. Iya, kuat. Kuat. Yakin? Tanganmu demam apa? Ora apa-apa sayang. Tanganku anteng dengkulku Kok ono sing ganjel apa ta kuwi? Sing ganjel. Aku ngesaki akik sayang. Akeh kok. Sedih aku. Iya. Jujur kok Dewi Wisan. Jujur wis bloko. Ya ming sakake kuwi. Oh, niku tene yaketen, Pak. Jenengan pirsani esuk. Kapan nek esuk? Dampu aku turu kok. Apa ya sing semono kuwi apa ora ya ora ngerti aku. Halo Neno. Ban liya hamong sliramu Ben ora jijik. Tak mesem. Satemah. iya satemah lara as mara Kene to caket marang pun Kakang wong ayu aja mo. Menyang endi lho, Dek? menika ajrih kalian panjenengan lho Kang Mas. Aja ngono, tresna mono ora nyawang bondo lan rupa. Umpama tresna kepatane bondo lan rupa, tangeh lamun aku payu. Bener. Kuwi jujur kuwi. Fakta ya. Lah iya. Lah tresna menika sebabe napa to Kang Mas? Tresna ki sing didelok namung atine. Kuwi mau nek bondo rupa ora mungkin aku payu. Nggih. Bondo blas ora duwe rupa ya ora kalah Pak Nek wong. atine jenengan pripun? Atiku ya deg-deg biar sego gudeg jangan pasar deg-deg biar. Mbok ora meti. Wes ora gandrungan aku ngejok meneh pe ngopo pedak. Ayo iki saatnya apa mau? Ublek uwer. Bu iki karo blek to? Iya. Ayo. Langgam sik, li ublek uwer engko. Nek langgam tak ngejok meneh koyo iki. Ya ora blek kok ya. Ya mangga. Lamat pos katon tejane
iki terus ublek-wer. Ya. Ki mau Ngono. ki mau segane piye to, Bu? Lho kon ngadeg. So ngadeg ra. Nembe persiapan, Pak. Lho. Waduh. Ayo, Rusakake. Iya. Ngene, Pak. Ngono kayak ublek-wer. Macaan sarwa hantri Ya arep kepiye-piye tetep yo body kaya bojoku ki ya tetep angel nek kon ngublek ur. Ora kaya Mbak Ika ya. Lho nek Ika to ngublek ur. Bojoku anggur bareng iki tuku geliga, rokan iki. Ini gaya nih. Senengane kaya. Nggih Ika sampun. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Yo. Pun Iki di nganu ya nak ya, di rada disingkat wektune ya. Sing pungkasan monggo Mbak Ayu ya, nos sing nyuwun gerajakan saka Surabaya. Wah, nek streaming ini iki piyai-piyai akeh ya Mak. Iya. wah, Iki isih ditambah streaming sekitar 4.000 penonton iki tambah piyai kene sing padha lengganeng kene. Akeh tenan. Iki yo wangun iki nek gerajakan iki.
Wah, lha niki tetep grojok tenan iki. Wih, lha iki ngajak kembaran iki. Ya, tinggono. Iya, sayang. Ya. Baru ini seperti Anang Hermansyah dan Asanti. Ya. Wow. Oh, jangan melirik, jangan melirik. Jangan meri ya. Duh, aku mesake sing nyekel siter iki. Lah. Ngerti aku dirangkul kurma diding nang ngene iki. Ngapunten nggih Pak rezeki niki ambak-ambak. Yo tak terke yo. Yo. Rasa ora ta? Lu asem. Lah dikira wuta Lah ya iki tak nak terke yo. kacamatane hitam. Oh, nggih nggih nggih. Berarti ki wong wuta. Heeh. Bebas ora ngerti ngendi-endi kok ya. Lho, lah wuta kok ya aja tak seneni nek cekelan ngendi-endi kok ya. Ya, duga-duga. Ya duga-duga. Nanti ana wong wuta kok duga-duga. Ora eneng kok ya. Dewe-dewe kok ya. Langsung wae Mbak Ayu. Langsung. Yo, gerajakan. Panyuwunan diaturake monggo. Ya, engko ndak wektune entekno. Heeh, monggo dados.
takon. Matur suwun Mbak Ayu. Dadah Mas. Tas. Iya. Dale. Wis padha-padha petuke iki kok. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembahan wis lenggek-lenggek to Mbah anu Mbah Baut. Pun ngetutke sik keri wah angel tenan. Kok angel piye? Kari dhewe kono karo tuget. Tamat aduh wow. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Ya nak diteruske dhisik lakone Mbak Niken sembah nuwun Mas Baut. Injih, Mbak Baut Jawa sembah nuwun. sami-sami. Kadang lepat agenipun caos panglipur nyuwun agunging Samudra pangaksami. Amin nggih. Ya nak ya diteruske sik Mak. Ya nak. Tansah marwa maring sukma. Sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning panana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati rantak lampahing Purawadya Bala saking negaring Astina nalika semanten tutwuntat lampahing kemanten kakung saking negaring Astina nggih Sang Lesmana Mandra Kumara Nata Mandura Prabu Baladewa nitih Dwi Pangga Kyai Puspadenta Begawan Dunapatih Harya Semuni datan kantun miwah sangganing para sata kura satepagem marenggeng madaring kutha Goro negaring Astina.